Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisatu an Utsman radhiyallahu anhu. Utai maqalah kang kaping 6 iku an Utsman saing Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Beliau ngendikan khamsun hunna alamatul muttaqin. Khamsun te bareng 5. Hunna iku utawi khamsun wa alamatul muttaqin. Iku alamate wong sing takwa-takwa kabeh. Ruya riwayat napa ana sak temen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh la yablugha ora tumeka sapa al abdu kawula. Ayyakuna yen ana sapa abdu minal muttaqina sing boro-boro sing takwa. Orang itu tidak sampai ke derajat takwa hatta yada. Sehingga ninggal sapa abd ma ing perkara. La ba'sa kang ora roh haram iku maujud di ing dalem ma. Mergo hadaron krana wedi, wedi mimma saing perkara bi kang iku tetep ing dalem ma al-ba'su te keelekan. Orang itu tidak akan takwa sehingga meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak haram, sebetulnya tidak masalah, tidak haram, karena takut lama-lama atau suatu saat bisa menjadi nopo haram. Kayak jagungan itu kan ya halal, enak kesuwen sesuai ngerasani, ngamati, ngelantur dong dinding. Jadi ya ora haram, enak keterusan nih no, ngelantur. Rawahu ngriwayatno ing Masuk At-Tirmidzi Mansuri wal Hakim lan Imam Hakim. Awaluha. Tapi dia sami misalnya wonten tiyang rasa seneng jagungan, terus keterusan ah jagungan mari dosa, akhirnya nuduh wong. Pokoke wis koyo kowe ora jelas ben. Wis biasa wae napa. Awaluha te kawitane khamsun niku ngene. Allah yujalisa yen ora nglungguhi sapa wong, ora baturi lungguh sapa wong. Cara Jawa ora gelem jagungan sapa wong. Ilaman kecuali bareng wong yuslihu kang iso dadani sapa man adina ing babagan agama ma'hu sertane man. Tidak pernah jagongan kecuali sama orang sing iso dadani agamane. Wa yaghlibu lan iso ngalahno sapa man. Jane wa yaghliban harokate salah nemkion atafe teng Allah jadi sana. Tapi mboten napa-napa. Lan ing yen to ora jagongan ambek wong kecuali orang yang menjadikan agama dia lebih baik. Termasuk meneh wayak liba atau wayak libulan iso ngalahno sapa man. Ngalahno alfarja ing kepentingan verjine wal lisana lan kepentingan lisane. Di ayamna agama itu nyegah sapa wong guma ing alfarja wal lisan an fudulil jima saking kelebihan jima wal kalam bilan kalam. Padahal iku halal, tidak berlebihan nanti tidak baik. Wasani haute kaping pindhone khamsun niku ngene. Idza asofa nalikane mekenani hu ing man apa seun perkara adimun kang gedhe menat dunya saing donya. Ya ora mengko ningali sapa man hu ing sek ditingali wabalan ing dadi musibah. Sidatan ing dadi barang sing repotno lisule akibate krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duwe akeh atau kenal pejabat atau kenal di atau apa yang kira-kira potensi jadi dunya iku dadi musibah kok bisa berat. Ya, sampean ora kenal jeksa iku enak, tapi nek kenal jeksa kenal hakim, ora bukan dani kon adil, malah repot. Ora kenal menteri sosial enak, nek kenal menteri sosial kenapa ndak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Nek ora kenal ini kan enak. Misalnya kowe ora di dhuwit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara di dhuwit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat sing repot yaro wabalan ay siddatan disuil akibat. Wasali siwate kaping telune khamsun ngene ida sopan nalikane mekenane ing manapa seun perkara kalih kang sithik minadini saking agama. Ihtamma. Mongko seneng banget sapa man dalika ing mengkono-kono sein minadin. Ciri utamanya lagi adalah ketika dia belajar agama untuk sithik sangka urusan agama. Iku senenge pol. Mesti nak untuk sesuatu sing nambahi kepengetahuan agamanya seneng banget. Takut deh. Tegese nekatna sapa man anda dalika sak temene mengkono-mengkono qalilan minad-din kurip gon iku badhi adimun kang gedhe. Misale tiap ngaji seneng banget mergo tambah iman, apa tiap ngaji seneng banget mergo tambah napa iman. Warabi wa utawi kaping papate khamsun niku ngene. Allah yang layam lau orang ngebai sapa man batna ing wetenge man al halal sanging halal khaufan krana wedi. Min ayu khodi to ing ento nyampuri ing man apa haramun barang haram. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dimakan itu haram. Karena tadi secara fikih sekali tidak berlebihan maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Karena kayak ijazah jadi wali, wis tak jamin mesti jadi wali asal kayak kuat. Kowe sedina iku aja mangan, syukur-syukur 40 dina aja mangan. Kemungkinannya loro, wali atau mati. Asal jadi wali gitu apa? Mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lauto bakol ardo haramun. Andaikan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahzurat. Jadi misalnya kue nak ramangan mati, anane daging asu atau anane batang, halal to ora? Halal karena darurat. Itu juga umpama zaman akhir bener-bener kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Tapi problemnya nek ora bakat wali, ora mangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Segremang-gremeng jenis ra bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ora ono pilihan. Kowe kowe anggere tirakat sitok, koyo wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ora tau dalail ya men mangan ae. Dadi wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye Gus? Ya ora piye-piye, biasa wae, ora biasa wae. Sing bakat dalail ki monggo, sing ora bakat ya monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip menen wae. Pokoke urip ngenteni mati, wis mati ngenteni swarga neraka, engko nek ning neraka ya ngenteni mlebu apa? Swarga. Nah, lan nek swarga ngenteni apa? Wa khamisuha utawi kaping limane khamsun niku ngene. Ya ningali sapa wong annasa ing manusa kullu kabeh nas ditingali kot najo ingkang teman-teman selamat sapa nas. Melihat orang lain tuh semelama selamat. Kholasu tegese selamat sapa wong minal halaki sing rusak. Bi husni muamalatihim korona api muamalatin nas mawoi setane Allah. Tapi wa yara lan ningali sapa wong nafsu wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Kamane itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Biasa orang lagi ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudzon mbek pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nampu alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat, kula tidak mendapat hidayat. Jika kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar, kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga nggak boleh, nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah, kita benar, ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya kok sampean biasa, gak jelas. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, soe wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop, wis pokoke ngerti-ngerti mati wis suwe aku. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel lho, kemarin wis ngono dadi aku iku angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kula bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus, dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodho iku ya rusak dhewe bodho. Karena ya ora bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku di bojo, di dhuwit ngene. Keterusan mlete. Syukur nak keterusan ya dadi mlete. Sopan nak keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ora ono hukume. Mergo hadayan itu apa? Apa wae ra dianggep pangeran iku jenenge hadayan rondok. Hadayan iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak, mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan, misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Fala Apa falam yakun ahadun nas sahabah, semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena ndak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, qaulus sahabi laisa bihujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena ndak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layyinul janib, orangnya sopan, raqiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifa dengan Islamnya Abu Bakar karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terjadi lemah gemulai. Oh, coba saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetep ning pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong ning pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan, kumat meneh. Dari sakit. Tapi sajane terus ning masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid, tok ora wong sopan. Bareng ora sopan terus.